wong rajin ya di video. Masih kesanane ngarit. Bentar ngaret kan kena idenya mantu dong. Lah berarti. Jane ngene iki menakne juragan apa menakne ngon-ngon jane? Menakne ngon-ngon. Ngene wong-wong lak ngomong kok, juraganmu teko, penak men. Jane juragane sing kene apa sing diretne? Lumayan pinter ngarit menawa untuk mertua sukete ketel. Duwe sapi papat ngono kan ya lumayan. Lumayan jengkean kuwi. Loh, sapine didol ae ora usah diretne. Wong sing dirabi ki anake ora sapine kok. Masuk. Tinggi nanggap janger. Nang kok entuk pulian to, Bro? Matur suwun. Puliane nggih tuku neh. Biar tekor apal takor. Ora masalah ngono kuwi. Sepenting kan terkenal to. Terkenal duwe gaya dol sapi maksudnya. Beh, sajake tekamanmu gedimen to. Ya. Tekemanmu gedimen. Loh. Lah sak bathok menek. Apa seneng sing ketel-ketel to jane? Sak bathok lah aku cakup. Mbok rada dijimpit. Kok ora mas aku lak nekel mok kaya nyengkakne men ki lho. Wis ta ora usah bingung, sesuk ngarit neh sian. Sik dawa wektine ngarit.
akeh ireng nang kowe ya. Gur dikoseng lak sisi melicet kuwi nggo. Apane kuwi? Neoneng jare sukete ketel. Neng. Timbar kono. Loh. Oneng yo Mbulurejo endi? Iya. Nak ngomong aku ndek. Ngene aku ora nek wong wedhus. Ngono apa kiri? Ternak anake kakek pel kabeh. Lah sampe gedhi rung ndek hadik berarti kakek pel kabeh. Lah anake piro to Neng? Siji. Jaka akeh wis. Pokoke sampe teko etan kono nek telung gulut ngono Pak ya swarga. Ngono. Iki jaka akeh iki sesuk nah. Iki prae sak kebo to wisan. Wis to. Sak kebo 20 kilo kae. Lah apa tak tukokne nganu sing 5 kiloan beras kuwi. Ini kan yo karung ya. Oh iya, apa ku video. Engko sakmono wis war kabeh kuwi engko wedhuse. Tak dene iku iki lho aku pateng. Yo. Mamimu WA lho. Sopo? Mami to. Ngomong ngono ayah sik ngantor. Ngono. Lagi meeting. Lha ya dibales sisik to. Engko balik-balik turu murep malah repot engko. Turu murep ya dibrengkal. Apa gak melicet arite? Kaya sik laporan ning nyonya barang. Ke status. Sik wae. Ya. Alhamdulillah atan wis. Wayahe. Wis enak telung bental. Apa isih ning kandang? Oh, ya isik to. Ya wis, salam ngarit. Sukses peternak domba. Aja lali bang pakane sing akeh, Bos. Lak ngarit ben gak bingung. Salam Zulfram teko Kali Ploso. Banyuwangi, mantap.